Skandalo sedaya mawon. Nggih. Wah, jan saiki mulai pinter. Ya, sugeng dalu sedaya mawon. Ya, aku pisanan melu ning Jana Badra isih petuk. Jana Badra. Jana Badra. Jana Badra ora. Jana Badra. Jana Badra aja digawe O. Oke. Jana Badra. Jana Badra. Heeh. Isih petuk ya, Pak. Nendi? Pertama biyen Oktober itu tahun lalu. Neng Pingit. Iya. Ayo, Pak. Itu kan fenomenal aku bilang dase rektor gitu. Aku sekarang nggak boleh. Kowe ngelokke Pak Rektor dase rektor. Ya zaman belum tahu, isih sinau. Dase kampus. Dase kampus. Ning kae malah ana sing kepengin lho, Sa. He? Ya sarjana anu kok salah ngerti. Sarjana wiyata kae ngundang kowe ya mergo keperanan ling ngunekke dase kampus kuwi mah. Iya, nganti malah maksudnya pemimpin ngono lho. Pemimpin ngarep saiki wis ready Mustaka ra oleh. Ah, wis paham Mustaka masjid. Iya. Pak Edi sinten? Mustaka ya iso. Terus nek nganu nek Jawa biasa sirah ya ora apa-apa. Ya mosok sirah kampus. Ra masuk. Oh ya wis Mustaka kampus ngono wae sakarmu. Ya. Rektor Bapak Edi, Dr. Edi, sinten si Edi Penny. Kurang ajar to kowe. Cocok lho Pak karo kelurahane. Apa desane Giri Penny. Dadi Edi karo Penny. Iya. Pak Dr. Insinyur Edi Sriyono kok Sriyono Edi Penny Sriyono nganggo apa Sriyono Pak Edi ditimbali malih wonten mriki endi Giri Penny ayo acara apa Jurang Gompal apa Pak jenengane kowe iki ora aku le Semelang kowe iki nek omong celap-celup kuwi lho. Kowe ana sing ra trima kowe kroyok wong semene piye ya? Mumet aku bilang biyen zamane sekolah pedalangan ki jenengane buta-buta cakil barang ana Junang Gempal, ana Grompal giling sapa lah. Ya, iki jenenge anu Gunung Gempal. Gunung Gempal Giri Penny. Gunung Gempal Giri Penny. Pantes Kulon Progo. Gunung Gempal beda nek ana panganan ya ana jenang gempal. Jenang gempol kae. Oh beda meneh ya. Ora gempal. Sirahmu gempal kuwi iso. Apa sirahku gempal utuh ngene gempal kok ngene. Iya. Seneng ya Pak iki bangunane anyar. Ada iki ning Kulon Baroga. Westprok. Apa? Kulon Progo. Westprok. Westprok iki apa? Ya basa Inggrise sing keren kuwi lho. Westprok the Jewel of Java. Ora tau lewat jare omahe sedayu. Yo, nek lewat kuwi lho sedang gone Mbak Tatin kuwi lho ana tulisane the Westprok the Jewel of Jawa. Oh iya. Wah, wis sak mengane cangkemmu sak karepmu. Apa cangkemku kleru? Ora kleru Westprok kuwi Kulon Progo. Pancen yo di masa milenial niki akeh wong nom sing ngunekke Westprok. Oh iya aku kudu keren dilit meneh ana bandara padake. Ha iya sesuk bakal ana Yogyakarta International Airport. Airport. As. Ra masuk. Wis kok Mas dolanan cangkemku to kowe malah. Iya, ya airport. Ya. Iya. Iki saiki pancene sepi ning kene kampuse, tapi sesuk rame bakalane. Bakale rame. Berarti ini cerdas iki Pak Edine ning kene. Kok cerdas? Ya iki ning kene kan lemah saiki murah sesuk larang Pak 5 sampai 10 tahun lagi. Saiki aku arep nembusi Pak Edi aku arep gawe kos ning kene pokok men jajar iki ne. Sesuk ben nek bolos gampang mahasiswane tinggal mlumpat pager. Ya kok ancamanmu kok nek bolos ki piye? Iya. Ya jombolos kok ya. Ha iki malah dadi aset kagem Bu Lurah mau. Aset. Ayo nek sing wargane duwe lemah cedak kene iso digawe kos-kosan. Iki dadi pemetu. Nek ra dinaik diskon kos-kosane dilarang kira apa-apa. Ha iya. Terus kok nek iso ana sing duwe pekarangan sithik dienggo gawe warung. Kafe. Yo kafe warung. Mas kan
seneng belajar dengan laptop kuwi dikai wifi wis. Ngombe segelas 4 jam lengen. Yo, nganggo wifi cedhak tukune mung kopi 5.000. Le wifi-an iso tekan jam 12 bengi. Ha iya. Mahasiswa ra modal nih yo dimaklumi. Soale ning Jonobot salah meneh. Janabadra iki nek saka kabeh pas kok Aceh sampai Papua wong-wongane campur-campur. Ya aja tok padake kowe jaman kuliah mbiyen. Piye? Kowe kuliah mbiyen pancen tuku wedang kopi 5.000 le tetek 5 jam. Ayo duwene ming kuwi. Tetek apa to tetek? Tetek iki tenguk-tenguk omong-omongan. Oh tetek kuwi tetek, tenguk. Tenguk duduk. Oh tetek ki duduk. Nek aku lingguh tetek ki tenguk-tenguk. Aku iki lingguh iki tetek kuwi. Nggo tenguk. Iya tengok duduk. Berartine sindan-sindan iki tetek kabeh. Aku ya tetek. Iya. Kowe ya tetek. Ora. Kok ora kowe ya duduk lho mosok ndodok kuwi. Wis kok tak jelaske nek bubar tak jelaske. Oh, beda meneh. Tetek adalah duduk. Duduk, iya. Pak Seno juga lagi tetek. Iya. Suka tetek, aku juga pasti tetek. Aku juga suka. Kok suka yo jelas. Nongkrong maksudane. Ayo nongkrong sama membahas opo engko contek-contek ra oleh contek. Ora entuk nyontek. Yo golek gawe tugas diskusi. Ya karep nembang apa? Sambung Wanci Dalu. Oh sambung Wanci Dalu ya derek tapi nek aku ora ngapal dawane. Oh, piye nyambut gawe kok ora hafal? Yo ngepek. Apa? Ngepek. Ngepek. Yo karepmu. Kok ngepek? Kata-katane iki ngepek. Sajane aku nek arep loro asmara maune tapi ra sida ya. Ora masalah, loro asmara sik engko sambung Wanci Dalu Mbak Ayu. Mbak Ayu. Heeh, kuwi loro asmara. Oke. Ki meneng-meneng S2 lho. Ayo S2 padake opo? Psikologi. Sinden iki menjunjung derajatmu sebagai dalang yo aku iki padahal. Kok sik, kowe kok menjunjung derajatku sebagai dalang iki ngopo? Hubungane apa? Loh, sinden tuh biasanya direndahkan cuman sebagai penyanyi. Ini aku yang sekolah tinggi-tinggi mau nyanyi, mau nguri-uri budaya Jawi iki langka padake. Lah ning nek aku trimo golek sinden sing ngene-ngene iki ora S2 niki malah gampang diajari Jawa. Aku iki S2 ngepek. Marai mumet dase. Apa-apa, sing benteng kan payu. Ah iya nek le payu ki payu. Wi bentinge. Iya, keuntungan aku iso ngejak kowe iki keuntungan. Ya adalah ekonomi bisnis. Ya ini bawa ya Pak. Bawa ya. Udah nggih Pak Jawa. Ngeyuk. Apa bawane iki ne? Terserah. Aja turu kowe ya kenal. Oh iya. Aja turu sore kaki. Ya suarane ya iso diandalkan. Nyangking pokor kencanane isi
wong melek barna rimo lara asmara ya monggo diaturke yuk aduh wong bagus nalikane sepisan ketemu aku kudu iso ngolah napas kowe merek. Oh kok ngono kok lek muni mung angkat derajat. Sing meng angkat kuwi ndasku. Dudu awakku. Ha iya ning suaramu ki mau nek nganti ketrikel, wah penonton dong ngrasani. Wah, Elisa iki S2 kok nyuwara rapik. Ayo. Oh iya bener. Aku harus seling olahraga ya, Pak. Ora olahraga, mengatur napas sing pinter. Oh iya bener. Sama kalau jarang olahraga emang kayak gitu. Ambil napas. Iya. Buang. Aku nek nyedot napas telat mesti blero, yakin wis to? Oh iya, dadine le nyebul kapane. Ditarik kapan, disebul kapan? Sakarepmu. Piye to mau ngandani? Nek arep swara tinggi iki nyerot napas. Nah, kuwi swara tinggi. Oh iya. Swara perut.
Nek ke pentut piye ne? Ora apa-apa ketutup swara gamelan. Ora apa-apa ya, Pak. Ayo kuwi wis dadi ciri khas sinden-sindene kok dadak gaya. Iya. Sinden ki le mulai ngono rak mergo gamelane seru. Tundang-tundang-tundang titit. Yo, mangga. Aku Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah iki sinden apik kaya kowe. Ngomong pisanan wis assalamualaikum muluk salam. Riwen, Pak? Nembang. Nembang apa? Ya nembang nganggo gamelan. Kene iki kan ngajak gelut ya, takoni bener-bener kok. Apa? Nyong takon bener-bener nembang apa nembang nganggo gamelan. Lah iya nganggo gamelan Rika bawa apa manut maring Rika sing oh, sapa. Tulis sing apik nek Rika suarane ya sing cara pasundan. Oh, kayak gue. Ya. Ya. Bajing loncat. Ya, ora apa-apa. Bisa? Ya bisa. Ajang sini-sini. Ora. Ya, nek bisa ya mau bisa nek ora ya. Cerewet bae lu. Piye sinden sambar gelap piye nak? Iya, wong diomongi kok malah cerewet bae. Lah anggere ngisi-ngisini ya ora usah digawa. Hah? Anggere ngisi-ngisini ora usah digawa. Tuli ya cengkok Jawa, maring cengkok Sunda ki beda. Iya, nyoba ngerti, rasa marai. Oh ya wes, sakarep Rika. Ya aja marai. Tuli dirungana. Iya. Kleru awas. Rungokna. Iya. Ya. Rungakno. Ya. Siki abang kok. Ngesuk Rebo. Ya saiki ki siki. Sida ora jane. Sida gek muni kok. Kari mecotot angel banget. Suling ya nak? Iya. Suling. Kene Rika kayak sakaratul maut. Dengkul Rika. Kule nembang kayak wong sakaratul maut. Kuwi nyong ora bisa kaya cengka kaya kowe ora bisa. Kuwi seneng ora wong kulon ora bisa kaya kowe. Ya ora, Mbak Ayu be pinter nek nembang. Sapa? Mbak Ayu. Mbak Ayu sapa? Mbak Ayu Purwan nek nyong nonton nang YouTube streamingan. Nembang bajing loncat dia main. Ya apik, Tuli Ayu pancen suarane apik. Iya main, suarane apik banget jan. Suarane main. Ngapapak pada ndeleng nang nyong kabeh kene ya penontonnya. Ya pada seneng maring suara Rika. Oh, Rika ki sing sinden cerewet banget. Kiye? Ya kiye. Sulinge melu ya, apik banget sulinge melu ya. Iya. Ki mau nyong karo Pak Tusio salah alamat. Salah alamat kepriwe? Maring anu Jana Badra sing nang kana ora sing nang kene. Pingit. Iya. Ya cenanangan. Tulisannya Jana Badra Wates, peremian gedung Jana Badra Wates kaya kowe. Lah kan nyong ngertine mung Jana Badra kaya kowe tok lah tulisan keterangane kae Mas Mantri. Ora tok. Salahna sing awe kae sing tukang ngendang mung Jana Badra kaya kowe tok. Ki aja nyalahnya si tukang kendang. Salah ya maning, salah maning nyong. Aja nyalahnya si tukang kendang. Tuli dikawani maring. Oh iya. Maring ya. Prastiwi. Ora wani lah, Bu Pras. Sing kendang kesayangane Prastiwi. Oh. Kabruk Rika.
sulinge ya. Nek ra ngati-ati iso keprintir cangkeme. Talaga sakawayahna Rebabe melok. wis melu kok apa iki ora krungu. Ado sakamik sing rebab goblok tenan iki. Perek namik rikan duwe mik ora. Sing cedak mik rebabe kaya kowe terus pancal modar iki, Kak. Aja kejem-kejem. Ujarku wis perek mik ku limuni alon-alon. Ya iki rebabe ora wani maring mik. Sitere ya melu. Sitere melu Mas Bima. Aduh. Melu lah Mas. Kon melu kok angel temen sih. Rembecik di tengah leweng junjunan ulah punduh mun kasungkur ana jekuken barang keloloden apa Rika? Ora keloloden ki malah nyong ngrasake kaya sedih banget ya. Walah sedih ya Pak. Aja sedih-sedih Pak, wong rame-rame kaya kok sedih. Ki lho, nadane ki ana rebab, ana suling, ana suara Rika. Iya kok suwe-suwe muni kabeh kenonge barang, gonge barang, gong berine melu kabeh kok. Iya, mesti muni. Ulah sungkan ngancik di negara dina Sunda. Ya, yuk gamelane. Yo, dados. Ning long yuk. Bajing
Rong sasinan paling lemu hamil iki. Iya. Urung ketok. Ya diaturake engko ndak Ika iki kepengin lepas saka Gubuk Asmara. Iya. Bola-bali anggere sik nyemeni Gubuk Asmara Ika terus mula dhek wis pengen aja engko bengi muga-muga aja Gubuk Asmara. Iya. Mula diganti kowe. Ya, Mbak Orisa, monggo. Pengaruh karo bayine ya mak nek saben bengi dijak melek ngono kuwi. Justru bayi iki prihatin. Oh. Bayi prihatin anggere mbokne le dandan ayu, wah kuwi anake lanang. Oh. Angger mbokne le dandan kuwi elek, mongko klumbrak-klumbruk, cerobo anake wedok. Oh iya. Niki lanang napa wedok, Pak? Lanang anakmu. Oh, lanang. Kowe nek dandan apik kok lanang. Iya. Lelampahan kang wuri ya tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Ya, monggo. Neno nenano nenano. Monggo. Yen liwat aku kelingan goblok kae biyen tak leren. Nena. Yes.
Sesuk meneh nek sesuk bengi utawa sesuke bengi nek pentas nyanyi rasane megal-megol rasah tenanan. Oh, mboten tenanan. Ya, wetengmu ki sono bocahe ngono. Meneng niki ngeten niki. Ayo sithik wae rasah. Ngeten niki, Pak. Kok ngeten niki. Nek ngakune Gatotkaca niki. Gatotkaca apa? Ngono kok Gatotkaca. Ngakune bojone jenenge Gatotkaca. Kaya Basiya ngakune Gatotkaca. Iya. Sambung wanci daluna. Oh, nggih. Ya. Ya, ngono kuwi sa, nek nganggo kepekan sing cilik ngono kuwi ora buku didek. Suwe-suwe apa jenenge iki sinden nggawa laptop ya. Ya ben keren iki betoe, minuse iki lho, mataku rada picak, dadine ya rada gedhe. Wah, gene ngrumasane nek matamu iki ra weruh. Ya pancen. Mbok sesuk rasa nginden. Lah piye kon ngopo? Engko aku nek ngelamar pekerjaan gue protes. Kok goleki sinden petuk. Angel lho. Wis nang kono wae rasa cerewet. Malah muni-muni. Ya, sambung wanci dalu. Ya. Napa lho, Pak? Salah ra muni-muni. Lho ya pengambilan suara. Oh, pengambilan suara. Senadyan to ngopo menjap-menjep. Wis rasa to gagas bojomu iki rasa to gagas. Bojomu iki blas ra tau ngalem suaramu apik iki ra tau. Nggih, ketok iki karo piye ngono. Nek karo liyane jos. Anggere sing nembangi kagubuk asmana. Monggo asline semene iki apik dhewe iki nek gelem ngakoni mek suaramu yo. Iya, sing walus tur yo nek klasik yo kecekel iki meng kowe. Dianjepi lho, Pak. Rasa digagas. Cemplungke meneh wae. Nggih, cerak. Ye. Ngene tangkep bumi langit prasetyanku tan kinggang sak
lan Kang Mas Kang gemesake nano neno nano yakti pengen tak tembung ning kakungmu tan lila mesti gonku angel gonku mowos nono sambunga ing wanci ratri nono karyaku gedhe pangapur sing gedhe pangapuramu Kang Mas Papujan nena nena Kang Mas Kang mratisake ore lestarine ae
pisan wae ya nok men rata ya ngono mendah boyo yen to sita urip lan ngatika sambung wanci dalu ya khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya nek wis